Si the bestnya guys Kak Nanda. Hatiku rasane loro nang kowe rabiro wong liya. Nangis gede aku remu aju rasaku kowe tega ninggal aku. Okay, party people in the house. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane. Wong edon kudu kuat hatiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnoku. Mas opo kowe lali karo sumpah janji ben bakal ngancani urip tekan matiku. Pancene kowe tega ngedotani asmara rabi karo wong liya ngencani tresnoku.
PBGT ya.